Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasane nek wong mantu wong arisan nganggone bistik ngene iki gen simpel ya Lur. Lah iki tak sepil carane gawe. Lah pertama, daging sapi diiris-iris rada cilik, lah langsung dicoper. Nek mboten gadah chopper diseleb ning ngoten niku kados bakso ning mboten ngangge tepung ya Lur. Mungkin nek ngangge tepung sesendok ngoten mawon mboten dadi bistik dadi ning mengke bakso. Disukani bawang putih mentah, brambang goreng, boten lali merica, penyedap rasa, garam, kalih gula merah ya Lur. Terus ditambahi telur. Niki kula takerane kira-kira 500 gram daging kula nganggene 3 butir telur. Nek sampun langsung dicoper mawon. Lah nyopere niki ampun terlalu lembut rada kasar dadi tesih enten napa urat-urate ngoten nika ya Lur. Nek sampun langsung dipindahke teng wadah terus dibunder-bunder kados bakso nika nggih boleh. Dicithak nggih boleh terserah jenengan. Oh iya niki mengke nek bakso nika kan napa dibunderi langsung disukane nggen banyu anget. Lah nek napa jenenge bistik ngeten iki disukane teng banyu bumbu. Lah nggih bumbune sama bawang merah, bawang putih, tumbar, merica, miri, apa jenenge garam, penyedap rasa, kalih gula merah disukani kecap. Lah niku wau bumbu haluse digongso, nek pun digongso disukani santene sing kuwentel ampun diencer nggih. Langsung bumbu penyedap dan garam dimasukkan. Nek pun umub niku santene niku mengke langsung diglindingi mawon, glindingine langsung dijegone teng santene niku wau niku kalih enten nggih di atas kompor kalih digeneni api kecil mawon. Nggih niku wau disukani anu ya Lur napa jenenge laos, godhong jeruk, serai, kalih godhong salam nggih Lur mengke kajenge ambune seger. Lah niku asale godhog mengke ampun dangu-dangu langsung dintas mawon. Lah niki dadine ngeten iki lho. Niki saged diguling nggih saged dimasak kecap ngeten iki saged disimpen enten nggen kulkas. Nggih pun nggih Lur, see you.